Nek ya katen ki mung karek ngomong rasa. Lah iya ono. Nyelehke pikir. Tegese introspeksi ki sing kepiye ta, Lek? Nah, dudono topik-topik kuwi mau apa? Introspeksi diri ki ngene lho, Pri, ngungak kahanane awake dhewe. Lah, sampe lo cilik. Cilik jenan. Cilik terus mampu ra kira-kira mampu ra. Ora mampu blas. Ha iya. Nek mampu kok, nek mampu kok aku ora dikapak-kapake berarti kan ora mampu. Apa wi jenan? Kowe rong tau roh lekku gedhi ya kowe. Ora tau. Mbak Nun pinarak lumien ki ya tak aturke terima kasih kanggo sedulur-sedulur sing saka Ketebian. Ora mung mligi piantun Kediri sing saka Nganjuk ya rawuh. Mas Permadi kalian Mas Ruswandi iki pengrajin wayang terbaik Nganjuk. Oh ngono. Ya rawuh. Heeh. Wis pokok diaturi tetembangan karo atur panglipur karo ndonga bareng-bareng. Muga-muga lekase sing aku andalem iso manggih berkah, Truk. Ya. Lek syukur suwe. Ya. Tapi aku tak pengen dikancani karo Mbak Anu ki, Mbak Apri, Mbak Mimin. Kene pancen sitok lenggah teng kene, pokok nggon gara-gara ki sampean ngancani aku mandu kanca-kanca Suwarawati. Iya, iya. Kene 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 kene, rumangsaku monggo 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 wong ayu monggo monggo monggo. Ayo au ang eo ae. Kula semakin prihatin kang marasoan. Yo yo wong ayu kene kene kene. Nah. Nek sampean lenggah ning kono wong loro kan yo cara anune kena nggih pemandangan kanca-kanca panjak. Ya. Ya dong dawu. Oh iya dadi sesawangan. Iki pancen kan yo selain menyinden ki lak olah kasa apa apa kata bahasa ke. Pinter kok iki. Nek ya keten ki mung karek ngomong rasa. Lah iya no. Nyelehke pikir. Cara wong omah-omah no yahine iki agi kelemper-kelemper. Lah. Kelemper-kelemper niku napa? Nek ora gradakan sore wae to pri, gradakan. Cari wong omah sik nganggur beneran anake mulih telat. Bujune laporan. Nah. Beras entek laporan ning blonjo telat laporan ning saiki semen. Oh iya ya Pak, dhisik rekoso bareng saiki mosok anu lagi mulya sithik adwe arek kok kan seringat. Oh iya bune lho nyelehke rasa. Cara anu ki gara-gara ki nggone rasa. Nah. Rasa ki ora tegese ngrasani kancane ki ora. Boten. Rasa ki tegese rasa sak tenane rasa. Kadang kok introspeksi lho Jess kini kino. Ya ngono lho Jess. Princess lagi celukane. Princess nggih. Oh, ngene lho, Ces. Mas aku. Monggo engko badhe ngeces ah. Rumah aku. Ya iki kanca-kanca pengrawi nak do munggah genti-genti ngeces. Lha nggih. Tegese introspeksi ki sing kepiye ta, Lek? Nah, dudono topik-topik kuwi mau apa? Introspeksi diri ki ngene lho, Pri, ngungak kahanane awake dhewe. Oh. Kadang kala ade wasis biji alaning liyan. Sik, ngungak awake dhewe kok dadak nyeluk wasis ki piye maksude? Kadang kalau ada pinter biji kekurangannya lian oh, ini nganti lali biji wasis. Oh wasis ini duduk jenis uang tau wasis menunggu pinter. Oh pinter nah wasis menunggu pinter bocah wasis menunggu bocah pinter itu wasis biji elek ing lian oh, ini nganti lali biji kekurangannya awak EDW. Oh ngono oh, no, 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 bahasa Indonesia kayak gajah di pelupuk mata tidak tampak jarum di sebelah lautan nampak jelas. Dua riki lah dua. Ketungkul ngunci elek ing lian nganti lali introspeksi kekurangan EDW. Ilmu tua lho ndok iki tua tenan lho iki gagrak lawas. Lah iya, carane wong lawas tenan iki Mbak Mimin iki ilmu tuwa. Kadang kalau ngeten to, urip kok kebak masalah. Wong urip ki mesti ndek masalah lho. Wong ngono. Bukan tidak punya masalah. Wong urip mesti ndek masalah. Wong ngono. Isoh masalah keluarga. Isoh masalah ekonomi, isoh masalah anak, masalah isoh cinta. Masalah kecinta, masalah pekerjaan lan sak pitute. Ning piye carane masalah gede isoh dadi cilik lan masalah cilik isoh hilang sama sekali, bukan masalah kecil digawe gede ngombro-ombro. Tepuk tangan buat Apri. Wah, luar biasa. Matur nuwun. Apik tuture Apri iki mah apik. Lah nggih ta. Menika niku kangge anu niku tutuk kula niku. Mereka ngangge contong kula iki mau. Enggak sing ngomong ki sapa apa ki mau? Kula. Wah, lah tak kira nek Apri tibake sampean lha ora salah deleng aku. Ha marane mripatku ki ora ning punuk. Ngoten. Nek nesu kok terus meri gitu. Gah aku. Ning kula ya ora meri.
kadang kalau orang ngatain, anu Mimin kan suaranya elek, Apri suaranya apik. Orang masalah, Apri suaranya apik, kalau dikai rupa yang menarik lah pun beda juga latihan kan tuh. Kul langge. Angel lho golek wong wedok le muntir ngono kuwi. Angel. Ilat iki lek ilat gampang mulak-malik ora kulino anu angel lho ngono kuwi mataku. Tur wong wedok nyen kuwi iso anu kok. Apa? Mulutmu adalah harimaumu. Wong ngono. Terus apa lidahmu lebih tajam dari belati dari pedang mergo apa? Wong wedok iki pinter ngrento. Dandang jomongke kuntul, kuntul jomongke dandang sing ateges kadang kala ngerubah kahanan sejatine. Wo, mulutmu adalah harimau. Lah nje. Masalahe harimau enggak? Hari mau apa enggak? Ya hari ya gelem, Bagong ya gelem. Rudi Gareng ya dokoh. Ya lah yo lah. Malah. Nah, Sobi, menika ana Krisnia sih, Krisnia, Krisnia. Kene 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 tak golekne sindon sing cuwi. Mriki wong ayu lah. Ah, kene kene cuwi bocah. Kene Kris, kene Kris, kene Kris. Ngateko spote sing dawa, tungluk. Wis ngono ae wong Krisnia spote dawa. Lah sanjange cilik lencih. Lah iki disawang kok irak cilik lho iki. Lek gelem nang irak sik. Kadang kala sing mestani sindian nyun sewu berbobot sindian lemu ngono iki. Ora pareng. Ora pareng. Bahasane wanita perkasa. Lho, rungokno Mas. Lah bahasa dipamalu. Bang Bayi. Lho, aku dipelani lagi ora tambahe. Lah kowe bareng wanita perkasa. Wanita perkasa. Jajal walang kriya. Untuk perkasa kaya ceret ngono kuwi. Lho. Wanita tangguh. Setangguh nggih, Pak nggih. Lajeng. Waduh. Lah nek anu nek basa aluse banci iki apa lek? Banci niku napa? Kaum minoritas. Oh, kaum minoritas. Oh, nek pembantu rumah tangga, asisten rumah tangga. Nek wong cacat disabilitas lho. Nah, jadi tidak hanya bahasanya saja boso-boso tapi juga perlakuanipun terhadap mereka juga dimanusiakan. Dadi roh ya maksudnya boso-boso. Lek bosone wong gegeden awak napa lek? Ngarepe ngelokne aku, napa Mbak? Napa? Napa Mbak? Kok gegeden awak toh? Kaum napa lek? Lah sing arep ngelokne kuwi. Lah ya kula matur nek wong wedok gedhe ngoten niku, yeah. Wanita perkasa. Niku sanes sanes Mbak, Mbak Kris sing gegeden mboten. Napa? Jenengan sing terlalu kecil. Lah, sampe lo cilik. Cilik jenan. Cilik terus mampu ra kira-kira mampu ra. Ora mampu blas. Ha iya. Heeh, nek mampu kok nek mampu kok aku ra dikapak-kapake berarti kan ra mampu. Opo iki jenan? Kowe rong tau roh lek ku gedhi ya kowe. Ora tau. Lek, kok kowe njaluk dikapak-kapake pertanyaane siji. Apa? Apa? Liwat ngendi? Kepet kelek. Ora iki. Iki cara cah mbiyen olahragane wong mbiyen. Nek Mbak Mimin ngejak entik. Engklar, ting. Oh, bentek ya. Entek. Entek. Entek nanti preso namung mboten entek niku. Sing kayu cilik karo dawa. Ah, digathokne niku lho. Tung, cara klaten niku bentek. Oh, bentek. Oh, lah ngono dari kene cara Blitar bentul. Ngawur rek. Masane saben-saben ditutul. Lah kowe gelem ora ditutul mbak-mbak loro iki? Hah? Lah ayu kuno lho karo aku. Iki sinden apa Banaspati to? Lah. Sampeyan iki malah lemah. Lah aku. Lah kok muni Banaspati lho. Kene iki sing anu kok sing guyu ki dialus-aluske kok kono malah anu ya, Le. Banaspati intine kan demet ceng no geline ngono ki to maksud e. Heeh. Lho Banaspati ki anggen rambuté geni lho. Bayangno lek lahir piye lek rambuté geni. Sampeyan ki mbelani aku apa mbelani mbak-mbake to? Aku nang kene combre kok. Oh sengkuni. Lah yo ngono kuwi aku. Golek rono ngono putuku. Ya ampun. Kowe nembang arep push up sirmu. Arep guyu. Anak andur sosono berarti. Monggo menika kang garwa iki menika sing rawuh niku. Nggih. Nggih. Mbo. Eh menika disusu. Pak Su, menika Pak Su ya rawuh. Pak Su Kalen menika. Pak Su Kalen. Sahabat Intan rumiyin. Intan. Dangu mboten pinanggih. Coba aku harus nembang apa harus puisi apa harus apa? Deklamasi menopo-nopo. Nembang karo Mbak Apri ya. Lagu Nipon menapa? Oh, tembangnya itu sembarang. Nengen dinggon kunggule iku ya kena. Sitoke apa sitoke? Ninggal katresnan atau gelo sing di? Kira-kira manut Mbak Apri mawon. Ninggal katresnan? Nggih. Eh sutres nanti sutres ki tres kowe nanti kok sutres sutres ta Mbak Mimin kok sutres kelingan berarti ninggal katresnan kelingan sutres nek diar golek apa kowe arepe nyapa sampean Mbak supporting ayah Deni dulu wah ayang ebeb
soalnya muka-muka tak dongak ini tadi keluarga sakinah mawadah war wong lanangki kadang kala fisike kuat. Fisiknya kuat, tari sikisnya dia mudah lemah. Disitulah peran seorang wanita untuk gedek ke hati ini lan gedek ke si Jine. Sesuatu. Si Jine ya apa? Ya aku tak foto nih. Lah tak foto hai. Hati-hati loh Den, tabu ya jokleru loh Den. Lah ya aku kleru. Orang bisa bedanya di tabu gender kalau tabu kentongan. Ya. Yo, tak tublak, tak tublak. Yo. Kalau mau. Ngapa lo? Yang kene pan go papan ngono lho. Mbok empet to, Den. Empet to ya. Sesuk wae sapa saiki wae iso mbok empan papan ngono lho. Sesuk ndekmu saiki ya ndekmu. Ada sesuatu yang kita share bersama kaya Pak Sunardi iki, kebahagiaan di share bersama, tapi ada sesuatu yang hanya keep kita berdua yang tahu. Kowe dipublikasikan to. Den iki kleru ndemok personel malah. Lah kok ditunggoni dino efek tangannya kok uwi-uwi gitu loh. Lah iya. Masak keliane lo ndak pengen. Deni sesuk mending nggae status gitu pacarku sing anyar. Jan lek ngalem. Yo, tublak kutak, tublak kutak. Yo. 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 Iki ana suarane Mbak Apri, ana suarane Mbak. Apa iki sing tak waduh, Mbak Akris. Nah, jogetnya kayak Mbak Apri gitu. Nah. Loh, seragam. Kok trincik-trincik. Ini tau, kayak Ani. Ini Akris. Ayo semayanan Deni. Ajaran teji Kali kasih aku tinggal.
kaya kuni karangan Markoe kok ketok ya awas taun nang intenana asik lesnya kan mendirik kosong Inces Mbak Kris ayo Kris kebatane ayo Kris katon katon seramu bae Pinarak rumien, matur sumbah nuwun. Wah, jane pargone dhek rekoso banget nang rumah saku. Sing pargo iki jane kurang setunggal. Kenapa? Nenek dereng. Wah, uyut bisa to uyut. Oh, uyut saged pargo ngoten niku. Jajan-jajan kene mbok pargo karo Deni. Apa aku wis uzur banget ngono kok. Uyut. Aku ternyata lho, golek-goleng kono rumahane wis nyaman rumahane. Anu Mas Petro. Napa? Ternyata omonganku numusi to. Apa? Apa? Mimin ki ngantek 46 kok urung omah-omah. Lha ternyata iki malam ini terjawab tenan to. Oh, teka-teki ini terjawab. Aku lungguh jejer Deni. Heeh. Masno cemburu. Lho aku ga iso pande. Pancen wong ayu ki ngono kula lho, aku ngono lho, Mas. Aku mau ngemoh lho, Mas. Natoni siji lan siji niki aku mau ngono kuwi lho, Mas, aku lho. No, mainmu aja ngono no. Wong-wong ayu ki ya kanugrahan mergo kare tresno. Ning ya pacoban. Abot lar kebot iki sijine siji pengen nek ra dikaki darane aku wong angel nek tak tempili darane aku wong geleman ora iku koyo pambuti to kula niku piye Mas aku ngono kuwi nek aku mlebu nderek wayangan kene engko malah kedaredah wong lori ora malah kula dadi kan iki slentem cengkah to menengke wis slentem to nggih iki gender iki tak bejono to nek gender kan digenderi nek slentem apa dicelendemi no lho layo kan bejono bejono no kowe bejono peno piye Mas aku wegah lho aku wis kono no nek bati arep ngelu ndese aku sampe ngimbet tetet golek nggone ra petuk we kar kula niku niat kula jembarke srawung nek kedadeane terus dadi cengkah ngenten kira nggih kok iki piye mbok yo sing rukun to nyuwun solusi panjenengan Pak Rudi ngene ya Mbak aku ki ra nggo solasi yo solusi solusi Bang Bayi Rayo kondange lho anu yagane Pak Rudi do geger genjeng ngrebutke mimin rayo asor to jenengku. Lah jane disosor iki lho njaluke. Jenengane asor. Ale Mbak Mimin kok iso mirip ngoten. Napa? Miripe pripun? Mirip jambe sing digar. Nggih, ketoke nek digelungi jenengan kowe Mbak Mimin. Sik kowe iki ketoke ya jajal anar kok tibake rumah saku. Lho, granane iki mlarak semende padha aku lho. Mlarak sempal nek kowe ora semende. Kok semende. Kayak enak lho, kancaku sing irunge nyadel enak lho. Irung kok nyadel.